Lambo tengkrang
opo sabane barang murah mori wong asana ngawes ka sandi batik layar bantal bantal senambungan melo lara apotek kepengin jadi cekal wanah ngalaban alas tua aja aku sama keyanang desan nih aja aku sama keyanang desan nih jana berat bumbune kato barat durung amaram wang sanang korang rampok jaran cilik cilik apa yang dayo jaran jaran cilik cilik apa yang penyo manggut manggut kai danang jaran cilik rio kemana rio saudarana kemadini aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak aduh enak Bikutip ya, karan diwitan nipa
Jangan nonggalia kiprah mustaka kagung anareo pranyoto gawe pepiro ae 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 Nong kali ya kiprah mustaka agung anareo pranyoto gawe kafir kira lu ya kira lu Kola kayu capane pada pengaron ya mas kapanane ketemu pada
dadelekan kelasa janur kelasane bang barang gawe ya mas dempe-dempe pangasana ngantene simpe bangok wana kaceper wongo kambang tarikane ya ya bejane sing sabar narima mola kudu eling lan waspada eling-eling wong eling abali maning eling ana wong eling nang alam dunya foto ramah ala wudu wong ala nggo tambal foto biyonge bekayut eling-eling wong eling bali ya maning sabdane sang guru katekna emrong asorepna alam dunya bejane sing sabar narima mula kudu eling lan waspada thank you.